Bikin bakwan sayur sama goreng tempe buat temen ngopi. Halo dulur, kembali lagi di mini vlog Mbak Lili. Ora direncana awan iki bakalan duwe batur dandan-dalan dinggo nyang kandang ya lur. Hasil putar otak ke kiri dan ke kanan, kira-kira koncone ngopi opo iki? Jane ditumbasne roti ngono wae ning warung wis beres to lur, tapi ndek wingi-wingi kan ya wis pernah ditukokne roti, rasane ki koyo mesakne. Roti terus kan yo jelek. Turan sih gawe bolu pisang ndek wingi ki saiki wae mumpung duwe batur, tapi duwene batur saiki kan ora direncana, yo wis lah sakonone wae. Ke video adonane bakwan yo wis siap, tepung sing dienggo goreng tempe yo wis siap. Dadi sing pertama kali tak goreng tempe dhisik. Tempene wis mateng, lanjut dienggo goreng bakwan. Mungkin sing delok video aku bertanya-tanya sakjane iki duwe rewang, duwe batur, garapan opo to Mbak Li? Kapan aku sepil ya. Saiki ki wis rampung garapane. Terakhir ki yo dino iki, kur setengah hari. Saiki gorengane kabeh yo wis mateng, dadine akeh banget yo lur. Dadi lanjut wae aku meh gawe kopi. Menurut kalian gawe kopi terus pacetane gorengan ngene iki masuk ora to lur? Yo wis lah dimasuk-masukne wae daripada ora ono koncone ngopi kan.